Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-mu'allifu asyih Salim bin Sumer al-Hadrami fi kitabihi Safinatun Najah, nafa'na bihi wa bi'ulumihi fit tarayni amin ya rabbal alamin. Faslun utawi ikilah fasol syurutu takbiratil ihrami utawi piro-piro syarate takbiratul ihram iku sittata asyara 16. Antaqa'a halatal qiyami, antaqa'a yento arep tumibo apa takbiratul ihram halatal qiyami ing dalem tingkah ngadeg fil fardhi ing dalem salat fardhu. Wa antakuna lan yento ono apa takbir iku bil arabiyati kelawan coro Arab. Wa antakuna lan yento ono apa takbir bilafdil jalalati kelawan lafat jalalah. Wa bilafdi akbaru lan kelawan lafat akbar. Wa tartibu lan urut-urut bainal lafdaini ing dalem antarani lafat luru. Wa alla yamutta lan yento oran dawaake sapa wong hamzata ing hamzae, hamzatal jalalati ing hamzae lafat jalalah. Wa adamu mati lan ora onone ndawake bait bai ing bae lafat akbar akbar ndak gitu. Wa alla yushaddita lan yento ora nasditi sapa wong albaa ing ba. Wa alla yazita lan yento ora nambahi sapa wong wawan ing wawu sakinatan kang mati au mutaharrikatan utawa wawu kang urip bainal kalimataini ing dalem antarane kalimat loro. Wa alla yazita lan yento ora nambahi sapa wong wawan ing wawu qoblal jalalati ing dalem sadurunge lafat jalalah. Wa alla yaqifa lan yento ora leren sapa wong baina kalimatayil takbiri ing antarane kalimat lorone takbir waqfatan kelawan leren tawilatan kang suwe wala qasiratan lan leren kang sediluk. Wa an yusmi'a lan yento ngrungu sapa wong nafsahu ing awak dhewene wong jami'a hurufiha ing sekabehane pira-pira hurufe takbir wa tukhulul waqti lan manjing wektu fil muaqqati ing dalem salat kang di wektu-wektu wa iqa'uha lan numi ba'ake takbir halal istiqbali ing dalem tingkah ngadep kiblat maksude. Wa alla yukhilla lan ora nacatake sapa wong bi harfin kelawan sak huruf min hurufiha saking setengah pira-pira hurufe takbiratul ihram wa ta'khiru takbirata lan ngakhirake takbire gabung takbiratul imami takbiratul makmumi lan ngakhirake takbire makmum an takbiratul imami saking takbire imam. Faslun utawi ikilah fasol syurutul fatihati utawi piro-piro syarat fatihah iku asyaratun 10.
Rupani at-tartibu iku tertib utawa urut. Wal muwalatu lan nuli-nuli terus menerus. Wa mura'atu lan ngerekso. Wa mura'atu hurufiyah lan ngerekso piro-piro hurufi Fatihah. Wa mura'atu tasdidatihah lan ngerekso piro-piro tasdite Fatihah. Wa alla yaskuta lan yanto ora meneng sapa wong saktatan kelawan meneng kang saktatan kelawan meneng tawilatan kang suwe wala qasiratan lan ora meneng kang sediluk ya ke situ kang nejo sapa wong biha kelawan meneng qot al qiraati ing megot utawa memotong wacane wa qira'atu kullin ayatiha lan maca saben-saben pira-pira ayat Fatihah wa minha lan setengah saking ayat Fatihah iku basmalatu bismillah wa adamul lahni lan ora onone pengilawan apa kira karo al muhillikang nacatake bil makna kelawan makna wa antakuna lan yento ono apa Fatihah iku halatal qiyami ing dalem tingkah ngadeg fil fardhi ing dalem salat fardu wa an yusmi'a lan yento ngrungokake sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong al qiraata ing wacanane wa alla yatakhallalaha lan yento ora nyela-nyelani ha ing Fatihah apa dzikrun dzikir ajnabiyun kang weneh faslun utawi kila fasol tasdidatul Fatihati utawi pira-pira tasdide Fatihah iku arba'a asyarata 14 rupane bismillah utawi tasdite lafat bismillah faukallami ing iku faukallami ono ndhuwure lam arrahmani utawi tasdite lafat arrahman faukarroi ono ing ndhuwure ra arrahimi utawi tasdite lafat arrahimi iku faukarroi ono ndhuwure ra Alhamdulillahi utawi tasdite lafat alhamdulillah iku fauqal lamil jalalati ana ndhuwure lame lafdul jalalah Rabbil alamina utawi tasdite lafat Rabbil alamina iku fauqal ba'i ana ndhuwure ba Arrahmani utawi tasdite lafat Arrahmani iku fauqal ra'i ana ndhuwure ra Ar-Rahimi utawi tasdite lafat Ar-Rahimi iku fauqar ra'i ana nduwure ra Maliki yaumiddin utawi lafat utawi tasdite Maliki yaumiddin iku fauqad dali ana ing nduwure dal Iyyaka na'budu utawi tasdite lafat Iyyaka na'budu iku fauqal ya'i ana nduwure ya wa iyyaka nasta'inu utawi tasdite lafat wa iyyaka nasta'in iku fauqal ya'i ana nduwure ya ihdinas siratal mustaqima utawi tasdite lafat ihdinas siratal mustaqima iku fauqas sadi ana nduwure sad siratal ladina utawi tasdite lafat siratal ladina iku fauqal lami ana nduwure lam an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin utawi lafat tasdite lafat iku mang iku fauqad dhati ana nduwure dhat wal lami lan nduwure lam Wallahu a'lam bissawab.